Kene. Susani. Burung-burung nek jelek-jelek nyapa. Aku ki wis tau kok. Piye? Ketemu Wawin lah yo ngene iki to. Iya. Tok neduk ngono kok nek nyonyor. Lah piye? Tibane cor-coran. Ya ora cor-coran. Engko namu iso dikumbah ya. Iya. Bisa Iso dikumbah. digondol kirik bareng. Kok digondol kira? Duh Cahayu. Kula kangen. Wis arep dadi kaya ngopo kowe. Iya. Anu jantung hatiku sing tak tresnani donya akhirat yo mung sliramu. Aduh kowe ditimbali yayi ngledok kene kok dandanmu mbok pol-polke. Alah lah kertip-kertip apa jeli oling so. Kok ngono tak. Aku seneng. Iki jangan terus. Piye? Lah kowe pemelu ya. Jangan terus. Lah apa? Dan karo iki ra resiko karo ki ora ya. Iya ra. Lah jenengan ki ngakon padahal ngejak terus lah kowe urung karuan dijak dalange kok. Aja nganti. Saiki krungu apa? Ora bos. Piye? Kancamu nek ketok men gedeng men karo aku. Rombongan iki lho. Kada wong gedeng kuwi nyanding. Kuwi mergo tresno bekti karo wong tuwa. Ah, bekti apa wong tuwa mau apa nek wong tuwa kon melet yo kaya. Aron nembang apa Nembang. diajeng. Aku ki kan suwe ra ketemu. Aku kok pengen digandrung. Kan gosek ta. Nyapa? Alah gandrung kok kaya ngene. Ya ora apa-apa pokoke anu casing iki wedok ya. Nah, Ya. ngono lho. Wis engko tak ajari. Iya. Ya, Ya. gandrung sik Bu karo nembang nggih. Iya. Iki tok Apa neh? Apa ora beneran? tibane jantunge ora nek kene. Lah piye? Nek kene. Lah bekane iso sentuk. Kuwi beda. Kuwi apa? Mosok ketok tak lempit barang ya. Oh iya, Kuwi dinyut nadi ya. Bos, Apa? atine Oh. atine nang endi biasane? Lah kene nang dodo. Nang dodo. Nang jero dodo. Iki ora nang ngisor apa? Iya piye? Iki atine nang kene. Heeh. Remplone iki mlumpuk. Dan aku. Lepone bledos. Ayo, ngaten ya. Bledos. Nang. Pelok 6. Nek krungu ora aja ketemu. Duh, wong banci. Ayu. Duh, wong ayu. Peputane ngati. Kok sik biasane ora ngene iki apa kowe iki urung mendemari Mas to jane? Ayo. Kaya ngene. Tapi ngono lho, sing Ane romantis. ora enek yo kaya ngene ya ora apa-apa. Apa kok njaluk sing spesial? Iya, pengen. Martabak. Lah wong aku dhewe spesial masa itu karo sing ra spesial ngene iki piye? Yo sak eneke. Spesies. Apa mung Iki ngapa to kok ditopokke ngene iki ngapa to? Dek. Aku Nesu engko. kok nesu ngapa? Iki tak jenengke. Apa? Dunung. Iki nesu wae. Masuk dulung ning kono. Dunung. Ayo, Bubuk. Dadi bengi tabiran saripan. Gareng tanjir. Ya. Aku tiba. Duh dewa Jawata Ngapa to? Welasono Madhep parene. Ma Madhep dhuwur lho, dhuwur. ampek mami Lah iya jariku nganti suwek ngene ku lho. Wah, Pak Tombok. pas Napa? jari bedah karo lakone wayang pas. Lah piye? Iki bedah luka polo. Eh? Iki lakone bedah luka Ayo polo. bedah luka polo lho lukane nang kene. Lakone. Molone nang jero. Oh, paman.